Ahadua nggih. Ahadua utawi salah sijine arkanus shalah iku niatun. Ahadua utawi kaping pisane arkanus shalah iku niatun niat. Waya utawi sing aran niat iku al-qasdu nyengaja nglakoni bil qalbi kelawan nganggo ati. Li khabari innamal a'malu binniyat krana dawe Kanjeng Nabi rupane innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu ain pesne utai sah sae pira-pira amal ibadah iku binniyati tergantung niate. Rukun sholat dari 14 kemarin atau sing ada piro 17 dan seterusnya niku sing pertama niat. Sebagai niat sholat usolli fardhol maghribi. Lah sing diarani niat iku napa al-qasdu bil fi'li. Atine nyengaja ora kena lali ora kena leleh luweh. Nyengaja manteng. Cara bahasane manteng. Atine manteng al-qasdu bil fi'li. Manteng arep nglakoni salat. Ini menjadi hal yang penting. Sebab niat niki merupakan penentu sah dan tidaknya salat kados dene dawuh Kanjeng Nabi innamal a'malu binniyat. Salat ruku' sujud nganti salam tapi ra niat ya ora sah. Awal mulane asasu nyentek ya naik ai ahadul arkani tegese utawi kaping pisane pira-pira rukune salat sing ana 14. Iku niatun niat li'anna krosak temen niat iku wajibatun perkara sing wajib dilakoni fi ba'di sholati ing dalam sebagiane salat wa huwa utawi panggonane ba'du salat iku awaluha ya kawitane salat la fi jami'a ora wajib dilakoni apa niat ing dalam sekabehane salat. Fakana semongko ono apa niat iku ruknan dadi rukune salat katakbiri kaya dene takbiratul ihram wa ruku'i lan kaya dene ruku'. Artinya rukune salat sing ono 14 tadi yang pertama yaitu niat. Kenapa niat kok dikategorikan rukun li anna wajibatun fi ba'di shalah? Karena niat itu harus dilakukan di dalam bagiannya sholat. La fi jami'iha cara gampang ora kok kabeh sholat. Nah, baru bagian sholat itu kapan? Awaluha. Tepatnya di awal sholat lo niat niku barengan karo takbiratul ihram di awal sholat. Oleh sebab itu keberadaan niat ini merupakan rukun. Kayak takbiratul ihram dan ruku. Takbiratul ihram ya rukun, ruku ya rukun, sujud ya rukun, i'tidal ya rukun dan seterusnya. Begitu pula niat ini. Neng yo aja kaget sebab wakila ana sing ngendikano. Ya utai niat iku sartu dadi syaratnya sholat. Nah, ini repot meneh tadi. Lu ada yang berpendapat nek niat itu tidak menjadi rukun sholat tapi menjadi syarat sholat. Alasane li anna krosa temen niat iku ibaratun ungkapan an qasdi fi'li sholati tentang kesengajaan nglakoni sholat. Nek wis ngono fatakunu mongko ana apa niat iku kharija sholati perkara sing kelaku utawa dilakoni ana ing jabane sholat. Nah, bagi orang yang berpendapat bahwasanya niat niku menjadi syarat sholat bukan sahnya sholat, padahal ini
kandhake ning dhuwur nika syarat niku perkara sing dilakoni di luar salat ngoten to niku. Dan nek rukun perkara sing dilakoni di dalam salat dhuwur pinten niku. Nah, ning kene berarti nek mengerti rukun yaitu harus dilakukan pada waktu sholat masuk niat. Tapi nek dikandakno syarat, nah iki ono sing ngandakno syarat, napa kok ono sing wani-wani ngandakno syarat? Ngoten ya. Li anha ibaratun an qasdi fi'li shalah. Karena niat itu adalah ungkapan untuk atau tentang kesengajaan pelaksanaan sholat. Jadi ungkapan usolli fardhul maghribi, kamu kan mengungkapkan kesengajaanmu untuk melakukan sholat. Nah, berarti kamu kan belum sholat karena ungkapan. Kamu ingin bermain cinta kepada perempuan kan baru kamu ungkapkan, belum masuk dunia cinta. Nah, masuk logika juga, ya kan? Aku harus dengaran. Mbak nyetak terus dales lah, aku arep tapi kan durung tekan ngaran. Oh, ning diane ngaran. Nggih, kadang-kadang numpak Honda dan seterusnya durung starter durung ada. Berarti durung lunga. Ngoten lho ya. Lho, kula nek ngono karena niat itu merupakan ibaratun angkos di fi'islah. Karena di arep lunga ning ngaran. Kadang-kadang kan kita ditawari kan ngoten. Wah, aku ki arep nembak. Kan kostum. Oleh sebab itu fatakunu kharijah sholat. Kalau pemahamannya kayak gitu sudah bisa dipaham. Berarti niat itu hal yang dilakukan sebelum sholat masuk. Gitu, oke? Kharijah sholat. Nah nikulah are berpendapat, ono sing berpendapat niat niku syartu sholat bukan ruknus sholat. Sarupmu. Tapi nerang ini ra pengalaman kowe. Engko nek ana sing ngomong wis salat bingung. Saiki sampeyan mumpung ora wis ora bingung, gawe wong bingung. Ngawur syarat. Nah, tapi alasannya harus paham. Saya jelaskan. Sampai walihada lan karena kita kudu kharijah salat kala ngendika sapa Al-Ghazali Imam Ghazali. Iya utai syarat bisa iya utai niat bisa dikelawan dikandakno syarat iku asbab lebih nyerupani mana lebih mendekati kebenaran. Nah karena keberadaan sholat niat itu terjadi di luar sholat, karena niat itu ungkapan dari kesengajaan untuk melaksanakan sholat, maka sampai Imam Ghazali pun berkomentar bahwasanya ia bisa diasbab. Sing jenenge niat itu justru lebih ada keserupaan dengan syarat bukan rukun. Nah, iki berarti dukung Imam Ghazali. Indan Ghazali napa an-niyah napa min jumlati syartis shalah bukan arkanis shalah. Ya, tambah liang niki. Wa faidatul khilafi utawi gunane perselisihan pendapat ing dalem masalah niat. Nah, iki khilaf niat iki ana sing ngandakno ruknus shalah, ana sing ngandakno syatus shalah. Ngono ya. Iku fiman berkisar ing dalem wong. Iftataha kang memulai sapa man an-niyata ing niat. Ma'am koronati maniin sartane bebarengane perkara sing nyegah keabsahane salat. Min najasatin sanyatane sae anane najis. Awis tibarin utawa ngukuri Ka'bah. Masalah kelawan upamane. Wa tamat lan sempurna tos rampung apa niatun niat. Niat salat lillahi ta'ala saya ya. Wa qazzala lan teman-teman ilang apa almani perkara nyegah keabsahan salat kaya dene najis to ngukuri kiblat. Nah, saiki apa sih yang bisa dipetik dari perselisihan tadi? Perselisihan antarane
niat niku merupakan rukun shalah, ana sing ngadake satu shalah niku berkisar pada orang yang ketika memulai niat sholat adalah ije ono perkara sing iso nyegah sae sholat. Ya. Misale wis usul di fardhu dhuhri pakaiane ije najis. Wis usul di fardhu dhuhri urung madhep kiblat. Mula kadang-kadang enten praktek. Sampeyan kujuk-kujuk bar wudu. Wah, niku kata juga nek wong sing paham fikih tenanan. Jadi begitu tekan tenggon soft langsung tangannya ngene. Allahu Akbar. Niate mau. Atos tu bar wudu lan plak mau diniati. Nah, niki memakai pedoman iki. Ma'a muqarranati mani'in awis tidbarikan durung ada kiblat durung sempurna katakan tadi. Nah, terus tamas aniyah waqalat waqad zarat mani. Begitu niat sempurna, niat lillahi ta'ala wis tata sopmu. Barisamu wis posisi madhep kiblat. Utawa wis lillahi ta'ala kamu sudah bisa juga meramukan misalnya patismu gopak najis wis mau usul di fardhu maghribi ya najis begitu lillahi ta'ala tapi iki wis diletakkan. Itu ya. Nah, ini kisarannya ke situ. Terus saiki faiki lamun kalamun diucapno ya niat iku satu sihatin. Dadi syarat sae salat auruk nonto dadi rukune salat. Fala mengko ora sah apa Terus nek ana wong sok bijak niki. Karena tadi kan ada perselisihan nek napa niat iku dadi rukun salat, ana sing ngandake dadi syarat salat. Terus jenengan berusaha menjadi orang bijak, mengambil jalan tengah ngono ya. Oh, berarti nek ngono wis ben ora menyakiti yang berpendapat iki rukun, yang berpendapat iki syarat akan niat, ya wis. Berarti kita berpendapat niat itu ya dadi syarat ya dadi rukun. Lho iku malah bener. Ora bener kok ya. Ambigu. Nah, ambigu rono rene, plan-plan, ya toh. Wa kadalan kaya mengko fa ingkilah ya satu sihatin al falan. Nah, tafsir secara iki napa? Niat iku rukun atau syarat sehingga itu tidak boleh to nggih. Ya rukun syarat. Kila dingendikakno wa aujahu utawi sing pendapat sing luwih unggul iku ada musihat ya ora sae ngucapake niat, ora sae niat ngucapake niat mutlakon kelan mutlak. Begitu pula menurut pendapat yang sahih yang lebih unggul tidak sah untuk mengucapkan niat secara mutlak. Maknane sepenting niat ora sah dikei hukum iku syarat iku rukun ngono ya. Sampeyan sepenting wah ning go salat ono niate. Terus niat itu menjadi syarat atau rukun. Sampeyan ndak mau tahu, ini juga ndak sah. Ndak bener pedoman sing kaya ngene. Jadi berpedoman wis ora salah-salatan, ora rukun-rukunan. Bener lho ya. Kisah ora sah, ora bener. Juga berpendapat wis niki gayane kan sok bijak utawa ya wis nek ngono ya syarat ya rukun, ya ora bener. Wis nek syarat ya syarat, nek rukun ya rukun. Ngono ya. Jadi jelas menungso kudu jelas. Nek seneng-seneng nek ora sampai HP marai kemrungsung. Wa ya al-qasdu bil qalbi. Sekarang yang dinamakan niat yaitu menyengaja untuk melakukan sholat dengan hati. Lah nyengojo mau dengan hati, panggonane nyengojo hati. Hadza utai iki qauluhu al-qasdu bil qalbi ku makna niat pengertian niat luhutan menurut bahasa filmologi. Apa itu? Tambah ngerti. Amma syar'an anapun utai pengertian niat menurut agama. Bahwa utai pengertian niat menurut agama iku qasdu syai'i. Iku nyengaja suwiji-wiji sesuatu muktaronan kali dibarengaken bi fi'li lan lakoni syai'.
qasdu syai artine nyengaja suwiji-wiji alladhi yasai yuridu kang karep sapa wong fi'lahu ing lakon syai halaqani dalikal qasdi ing dalem tika anane mengkono-kono nyengaja lakoni syai iku muktarana dibarenno bi fi'li dalika syai kelawan nglakoni mengkono-mengkono sesuatu. Nah, kira niat ya al-qasdu bil qalbi, menyengaja dengan hati, mengajak lakoni sesuatu dengan hati. Ini adalah makna niat luwetan. Oh yo, elem. Menyengaja sesuatu dengan hati ini adalah pengertian niat menurut bahasa. Sementing artinya nyengaja biasanya kan ngono. Wah, aku wis sesuk aku arep lunga ning Jogja. Lah iki cara bahasa wis diarani niat kan betul to. Wah, cara wingi Pak Saidun nusuk kula ajeng ting Cimori. Cara bahasa ngeten iku wis niat. Cara bahasa. Engko aku arep bali jam 3. Nah, engko iki padahal balik engko jam 3 tapi saiki kerenteke terus diucap-ucapake. Niki cara bahasa wis niat. Nah. Tapi nek cara agama piye amasalan fa huwa qasdu syai'i muqtarana bi fi'li. Menyengaja sesuatu ya yang dibarengkan dengan pelaksanaannya. Jadi begitu aku arep lunga ya mbek lunga. Aku arep madang ya mbek madang, aku arep turu ya mbek turu. Ora engko aku arep turu jam 12. Nah ini ki niat tapi niat apa lugotan. Ngono ya, paham ya? Qasdu syai' alladhi yuridu fi'lahu hala kauni dzalika qasdi muqtaranan bi fi'li dzalika syai'. Artinya yang dinamakan niat menurut agama adalah kesengajaan untuk melakukan sesuatu yang ingin dilakukan oleh seseorang. Jadi ana wong kepengin nglakoni apa wae terus disengaja. Hala kauni dzalika qasdi muqtaranan bi fi'li dzalika syai', yang mana keadaan atau keberadaan penyengajaan tersebut dibarengkan dengan pelaksanaannya. Jadi ku arep lunga mbek lunga. Nanti lunga ngarang mbek lunga ning ngarang. Li khabarin karena khabar mau inamal a'malu binniyat. Nah, saya amal dengan niat niku hadis terkenal gitu okay. Yang sehingga di nama salah gunakan kabeh niate. Nah, niki makane ting napa ihyane kan dituduhno. Oh iya niat sing apa hukume kan ono. Hukum sing wajib karo sing jawaz. Wajib dadi sah, jawaz atau jaiz dadi berpahala. Niku diniati sing apik. Lah nek haram kok niati apik ya tetep ora dadi. Wah, ning Bandungan niat nyenengke lonte. Nah, niku wis beda urusane. Wali qouli ta'ala teksid juga berdasarkan dawai Allah kang ana ing surah Al-Bayyinah ayat 5, di mana Allah berfirman wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wa ma umiru lan ora diperintah sapa manungsa illa liya'budu ain supaya ento nyembah sapa manungsa Allah ing Gusti Allah mukhlishina hale wong kang padha ikhlas kabeh oleh nyembah lahu maring Allah adina ing dalam ngamalake agama, di dalam mengamalkan agama. Jadi menungso niki urip dikai kesempatan urip niki tidak lain innana ya'budullah. Sing cara ayat sing wis terang wa ma khalaqul jinna wal insa ini liya'budun. Nah, wis pokoknya intine niku kon ibadah. Karena intine ning alam dunya, ning jagat raya niku hanya Tuhan dan yang dituhani. Hanya pangeran dan yang dipangerani. Hanya hamba dan Tuhan. Lah hamba nggih masyaallah, lah Tuhan nggih Allah. Nah,
Hamba niku wajibane ngabekti maring Gusti pangerane niku punya hak untuk ngurmati dan ngawasi dan seterusnya. Makanya sifatnya Gusti kan ngoten. Ngawasi, ngurmati, ngopeni. Kok diawasi, dirumati, diopeni ora gelem gedhek ndase. Lah ngono to nggih. Siksane aku cara bahasane awake dhewe ya. Cakal dirumati, diawasi, diopeni kok ora gelem gedhek ndase. Mane awake dhewe iki dirumati Rabbul Alamin, dirumati Gusti Allah, diawasi Gusti Allah, diopeni Gusti Allah, mbong kon dadi sing apik keseimbangane mbon kuwi. Kowe tak awasi kok ora sesuai malah gradil kurang ajar. Oh, tak siksa. Gedhek ndasmu. Neraka. Paham ya? Ya. Niki wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Pada intinya kita diberi kehidupan, diberi kesempatan hidup itu tidak lain illa liya'budullah. Cuma untuk beribadah kepada Allah, mukhlis, tidak ada rasa tekanan, benar-benar ikhlas, lahuddin dalam rangka mengamalkan agama ini. Nah, mula akhirnya dalam mengejawantakan ayat ini dan ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, akhirnya ulama istihad njur piye bisane segala aktivitas yang manungsa itu jadi nilai-nilai ibadah. Jelas nek awake dhewe kon ibadah tok ora mungkin. Dan ini juga dari kecupeting pemahaman bahwasanya ibadah hanya berkisar pada poso, salat, wirid, kan itu. Jadi akhirnya kullu a'malin nas illa di maksiatin niku yu'atu akbaru ibadah biniyatis sholihah. Semua aktivitas menungso yang tidak ada nilai-nilai atau tidak berbau maksiat dengan niat sing apik niku iso dadi ibadah. Nek wis ngono akhire kecekel liang butuh wae kecekel. Rapusin. Mula akhirnya kita dikenalkan dengan ibadah mahdhah dan ibadah wirumah mahdhah. Ibadah mahdhah itu artinya aktivitas yang memang dicetak oleh Allah dari awal bernilaikan ibadah. Kaya dene salat, kaya dene ngaji, kaya dene poso. Ngaji niki pun ibadah mahdhah. Nah, ana sing ibadah wirumah mahdhah kaya dene napa? Kerja. Jadi napa meneh rabi. Lho rabi niku nggih ora mantu hukum asale nggih hukume sampai berbeda-beda to nggih. Ana wajib, ana sunah, ana haram, ana makruh. Niku berarti kita harus pandai memainkan niat dan melihat sikon. Nah, ini kan berarti ini bagian daripada ibadah firmanto. Kala ngendika sapa Al-Mawardi, Imam Mawardi, al-ikhlasu utawi tafsirane ikhlas kang ana ing lafal. Ikhlas maknane itu juga masdari ikhlas sing nggon lafal mukhlisina lahuddin niku lho nggih. Fi kalamihi menurut dawuh-dawuhe ulama, sebagian ulama ni tafsir. Wa ikhlas iku aniyatu pas niat salat. Jadi niki illa liya'budu wa mukhlisin ikhlas ya nggih, murni krana Allah. Niki maknane sasare ya pas niat salat. Karena punjere ibadah niku salat. Punjere salat niku didasari atau asasnya itu adalah niat, sebab niat asasul ibadah. Makanya mukhlis niki letake niku niat diniat itu. Mula kita mazhab Syafi'i disyaratkan nek pas niat harus ihdharul qalbi. Harus konsentrasi hati tidak boleh inkisar, hati tidak boleh kacau balau. Nah, dan ini merupakan syarat yang paling penak bagi kita. Sebab kematian yang kayak malam kemari min awali sholat ila akhiriha harus ihdharul qalbi. Dan ini repot meneh. Mukhlis niki repot. Wong ngamalno pas niat wis kangen angelan. Pemene Pak Khairul nggih wis usul li fardhu marifi
beli pulsa bubrah. Akhirnya ditahan-tahan, wis tahan-tahan pikiran kacau. Iki nek tak batalke engko kewaca. Berarti salatku ora khusyuk. Ana wis kacau meneh. Iki nek tak batalke engko ora sido tuku. Wes kacau wis. Kalau sampai niat nanya apa repote jadi budal sang repote jadi petani repote sing ora repot tapi urip yo repot ora mati repot iya Yesus dilakoni wis ngoten walil isma'i lan krana ana dasar isma' alak tibari niati krana milang-milang atau mempertimbangkan pentingnya niat di sholati di dalam sholat. Jadi kewajiban niat alias niat ini menjadi rukun sholat yang pertama kali niku memang berdasarkan 3 elemen. Elemen apa? Elemen unsur kan? Unsur 3 unsur elemen. Ada unsur hadisnya, ada unsur Qur'annya, dan ada unsur ijma'nya. Kalau sudah ijma' berarti jelas tidak sah mutlak ketika niat sholat tanpa niat. Terus ora iso direko-reko meneh. Ora iso bedale aku rasa niat-niatan pindah madzhab kayak tidak bisa. Gitu ya. Wis ijma' berarti madzhab 4 sepakat. Hadis yo innamal a'malu binniyat. Qur'ane yo wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Ijma'e yo karena menganggap begitu pentingnya niat di dalam sholat karena sholat niku munajatul abdi ila rabbi. Munajate kawula maring pangeran, menghadapi kawula maring pangeran, bisi-bisiane kawula maring kok ora niat. Nah niku jenengake wong sampean gek njaluk dhuwit mbek lela njaluk ora niat itu. Rembugan karo pabrik arep didikan ora niat kan ketara. Rembugan ora niat to. Nah, jengkel gitu. Nah, malah alasannya sampai ulama ijma' bahwasanya niat itu merupakan rukun shalah ala tibarin niat fis shalah. Pertimbangan penting mempertimbangkan begitu pentingnya niat di dalam salat li anna shalah niku munajatun bainal abdi wa rabbi. Fayajibu mongko wajib fiha ing dalam niat niat tegese dalam niat apa qasdu fiha nyojo nglakoni salat salat tegese salat tujuane napa niki tujuan litatamayyaza supaya dadi beda apa salat an badiyatil af'ali saking perbuatan liyane salat wa ta'inuha lan wajib apa nentokake salat min duhrin kelawan salat duhur awaliha utawa saliyane duhur. Tujuane napa? Litatamayyiz. Supaya dadi beda apa salat duhur an ghairiha saking saliyane salat duhur. Fala yakfi mongko ora cukup apa niatu fardil waqti niat nglakoni kewajibane wektu. Atau usolli fardul waqti hada lillahi ta'ala iskabain ngoten mawon. Sementing nglakoni kewajibane wektu dhuwur. Lah, kewajiban niat mau, kewajiban qasdu dan takyin niku walau kanat. Senajan to ana apa salat al maf'ulatu kang dikerjakno dilaksanakan iku naflan rupa salat sunah. Ghaira mutlakin kang ora salat sunah mutlak. Contohnya salat sunah sing ghair mutlak kan ono salat sunah mutlak ono ghair mutlak. Sing ghair mutlak karwatib kaya dene salat rawatib yang mengikut sertani salat wajib. Wa sunani lan salat sunah al muaqqatati kang duweni wektu. Audati sababi utawa kang duweni sebab. Fayajibu maka wajib
fiha dalam rawatib was sunan al-mu'aqqatah au dzatis sabab apa at-ta'yin nentokake salat sing dilakoni iki rawatib, iki mayit, iki gerhana, iki zuhur, iki isya harus ditakyin, diceploske ngono ya, harus diceploske takyin. Bil idhafati kelawan disenderake ilama maring keadaan yu'ayyinuha kang lakoni kang nentokake apa main salat. Keadaan berarti iku dhuwur ya wis dhuwur, keadaane salat dhuwur kasunati dhuri kaya dene sunate dhuwur, salat sunat dhuwur al qabliyati kang rupa qabliyah awit ba'diyah utawa ba'diyah qabliyah sadurunge sunat dhuwur, ba'diyah sakwise sunat dhuwur. Wa illam yuakhir senajan toh orang ngakhirake sapa wong al qabliyata ing salat qabliyah saking dhuwur lan di sak teruse. Wa misluha lan iku padane salat dhuwur kullu sholatin utai saben-saben salat laha kang iku tergede salat sunnatun utai sunah qabla ing dalam sadure salat wa sunnatun lan sunah ba'da ing dalam sause salat. Nah, sekarang fayajibu fiha an-niyah ay qasdu fi'liha ay shalah. Di dalam niat itu harus ada teori orang berniat, ada aturan main. Sementing niat enggak harus ada aturan mainnya, ada kode etiknya. Pertama yang diperhatikan dalam niat qasdu fi'liha, mengajak untuk melakoni, melaksanakan. Nek iku poso ya poso, nek iku salat ya salat. Nah ini kita bahas dalam salat. Berarti harus ada qasdu fi'li salatnya. Kesengajaan melakukan salat. Mula salate niku kudu disengaja. Nek poso ya posone disengaja. Cetha dicethakno. Litatamayyaza an baqiyatil af'al. Supaya kenapa? Supaya sholat ini bisa beda, tampil beda dengan perbuatan-perbuatan yang lain. Ya. Perbuatan-perbuatan yang lain yang butuh niat atau yang kadang tidak butuh niat. Jadi benar bedanya. Nah, jadi yang membedakan sesuatu niku niat. Cara adus, mungkin adus ben seger atau adus wajib, ya niati. Cara sholat iku sholat sunah atau sholat wajib, ya niati. Saiki fayajibu anae biha ilang ngerti sira anna sholata ing sak temne salat iku ala sarasati aksamin ana telu bagian. Fardin siji hukume wajib, wa naflin lan loro hukume sunah muqayyadin kang dibatasi biwaktin kan waktu au sababin utawa sebab. Wa naflin lan telu surat sunah mutlakin kan mutlak, maknanya mutlak tidak dibatasi dengan waktu ataupun sabab. Wa malan salat ulhika kang dipadake apa mabi lan naflin mutlak. Mimma nyatane sang salat yang dari jukang kelebu apa ma fi ghairi ing dalam saliyane naflin mutlak. Kayak dene salat tasbih. Sekarang kowe ngerti ya, nek hukume salat iku terbagi menjadi 3. Iklam anna sholata ala salasati aksamin. Kowe ngerti ya, nek hukume salat itu secara gemblengan garis besar dibagi menjadi 3 hukum. Pertama fardin, ono sing hukume wajib, yaitu salat 5 waktu. Meneh salat Jumat. Loro nafli mutlak muqayyad. Sunah ning muqayyad biwaktin au bisababin. Ono sunah tapi dibatasi dengan waktu atau sebab. Ketika waktu ini tidak ada, sebab ini tidak ada, maka tidak sunah untuk sholat. Itu loh pasti. Kesunahane karena ada waktu yang sudah ditentukan. Kesunahane karena ada sebab yang ditentukan. Sebab kayak dene grahana. Nek rano grahana ya ora usah sholat sunah. Ngono ya.
waktu dan seterusnya. Oh, waktu duha, waktu tahajud dan seterusnya. Terus wa nafli mutlaqin. Yang ketiga, hukum sholat sunnah mutlak. Sunnah mutlak berarti ya sunnah yang tidak dibatasi oleh waktu dan sebab. Orang kudu ono waktu sing ditentukan, orang kudu ono sebab yang baru datang. Sepenting dimanapun kamu kepingin sholat, dikecualikan sholat di waktu yang telah ditentukan kemarin-kemarin, ini kudadine sholat sunnah mutlak. Nah, wa ma ulhiqa bihi mimma yang dari jufi harihi, dan bagian daripada sholat sunat mutlak alias cakupan sholat mutlak yaitu sholat yang termasuk dalam kategori mutlak, yang tidak ada sebab dan tidak ada tidak ada batasan waktu, meskipun itu punya nama. Kayak gini sholat tasbih. Sholat tasbih kok lakoni kapan wae monggo, kok lakoni ngendi wae monggo, sebenarnya tidak pada waktu-waktu yang dibutuhkan atau diharamkan untuk sholat. Paham ya? Fal awwalu mongko utami hukum mongko utai sholat yang pertama. Berarti napa? Sing fardu. Gitu nggih? Iku yustaratu disyaratake fi dalam awal apa salah satu umurin telu pira-pira perkara. Niatul fi'li siji niat nglakoni salat, kudu niat nglakoni salat. Loro wa ta'yinul lan nentokake salat sing diniati atau sing dilakoni. Sing dilakoni diniati. Subhan ya rupane kelawan salat subuh, aghairu utawa saliyane subuh. Waniyatul fardiyah telu niat melakoni sholat fardu. Nah, kemudian di dalam sholat fardu itu di dalam masalah niat disyaratkan 3 hal. Pas nyatok telung perkara niku kudu kok lakoni nek kowe salate sholat fardu. Pertama harus niatul fi'li. Kowe bener-bener niat lakoni atau qasdu fi'lihan mau. Usolli niku berarti niat lakoni sholat. Letaknya dengan usolli niku lho ya. Terus takyin. Bar kok usolli kowe harus takyin. Jadi sampeyan niat saiki wis mulai ngerti. Oh letakne usolli niku ning nggon apa? Oh ternyata niku niatul fi'li to qasdu fi'li. Fardhul maghrib iku berarti takyin sholat nek wingi yakin sampe ra ngerti hak tok. Wis ngerti wingi Pak ya. Nata niat niki to pas usul niku masuk nggon apa fardhul menapa ora kepikir. Angger diwaca. Niku lek serangke ulama ngoten. Yang kedua di dalam niat disyaratkan untuk menentukan sholat yang sedang dilakukan. Nek sholat subuh yo cethakno sholat subuh. Nek sholat zuhur cedak sholat usolli fardhu subhi, usolli asri dan seterusnya. Terus ning kene niatil fardiyah, sholat fardu. Makanya niku fardhu asri niku langsung gabian. Asare yo digowo, fardhone yo digowo. Di usolli fardhu asri arba rakaatin dan niku nanti niku wis khilaf. Karena asbah nanti dulu. Ora wajib. Karena nek wis muni salat zuhur wis cetha 4 rakaat. Nek wis muni salat asar wis cetha 3 4 rakaat. Nek muni salat subuh wis cetha 2 rakaat. Aturan mainnya ngono. Lho, sampeyan nek usolli fardhul maghribi lillahi taala sudah cukup. Nek kepengin apik meneh salah sarakatin lillahi taala. Oh itu sangi-sangi makmuman lillahi ta'ala. Ini pun boten wajib-wajib sing wajib hanya 3 niatul fi'li, ta'yin dan fardhu berarti usolli fardhul maghribi. Tapi engko meneh terus disandakno ning dhuwur moto wajib fiha at-ta'yin bil idhofah dan seterusnya. Engko lillah. Waqat nadomahan teman-teman nadomake ing salah satu umur sapa ba'du sebagai ulama faqala moko ngendika sapa ulama telu niki pas niat kudu kok lakoni ben gampang kok eling-eling digawe siiran.
Ya saini ansyurutunni ya saini ansyurutin niyati golakune al qasdu was wat ta'inu wal al qasdi wat ta'inu wal fardiyati. Ya saini he wong sing takon maring ingsun ansyurutin niyati saking atau tentang syarat-syarat niat. Nek kowe takon maring aku tentang syarat niat di dalam salat, rungokno iki. Al qasdi wa ta'yini wal fardiyati. Syarat niat di dalam salat niku telu. Harus kamu lakukan ini. Pertama, al qasdi, yaitu nyengaja nglakoni salat. Usul. Loro ta'yin, harus kamu tentukan niku duhur napa isya napa maghrib. Papat fardune harus kok sebut usolli fardhon maghribi. Wis cetha nggih. Wasane utai bagiane salat sing nomor loro, artinya salat sunah sing muqayyad bi waqtin au bisababin. Iku yustaratu disyaratake fihi ing dalem sani. Apa isnani? Apa rong perkara. Niatul fi'li siji niat lakon salat wa ta'yin lan niat nentokake salat. Kemudian kalau salat yang kamu lakukan itu salat sunnah muqayyad yang dibatasi dengan waktu atau sebab, maka ketika niat disyaratkan dua hal. Pertama niatul fi'li, dua ta'yin. Terus niatul faridah jelas ana maklum. Niat fi'li berarti usolli, harus saya sholat. Terus ta'yin usolli sunatal witri. Niki sunatal wis ora usah disebut apa kok, sing penting ta'yin. Usolli witra, usolli duha, usolli khusuf. Nah, nek singkat-singkat ngoten wis cukup niku syarate ngeten nggih. Usolli witra, usolli tarawih. Ora kok sunat mboten napa. Karena kesunatan tidak harus disinggung. Beda nek sholat fardu harus disinggung. Gitu nggih. Wasalisu utawi salat sing nomor salat bagian salat sing nomor 3 berarti nafil mutlak, salat sunah mutlak. Iku yustaratu disyaratake fihi ing dalem salis. Apa wae satu hal tok. Siji perkara wa tawhid iku qasdul fi'li nyengaja nglakoni salat. Nah, sekarang kalau salat yang kamu lakukan itu sunat mutlak, maka di dalam niat yang disyaratkan hanya menyengaja melakukan salat. Usolli lillahi ta'ala. Wis. Ora usah usolli sunatal mutlaqin. Usolli lillahi ta'ala. Itu syaratnya ngoten niku. Waqat afada lan teman-teman paring pengertian pemahaman sawal muallifu Mbah Fathul Mu'in dalika mengkono-mengkono yustaratu fihi wahid fa biqoli lan dawe Mbah Fathul fayajibu fiha rupane fayajibu fiha dengan Fathul ini matur nggih mengko wajib fiha dalam niat ilah. Wa qaluhu tadawe Mbah Fathul Mu'in qasdu fi'liha nyengaja nglakoni salat. Kamu niat untuk nyengaja melakukan salat. Awas ada fi'lnya ini ketentuan. Ada fi'lnya itu. Nek ora ana fi'lnya wae kebatinan. Qasdu tok. Ya wis rada-rada gaya tasawuf. Sementing ngaji hatine. Ada feelingnya, mau qasdu feeling. Ya mlo iko iha tegese nyengaja nglakoni salat, nglakoni. Lah nek wis nglakoni berarti ya awet napa arkanus salat. Bukan hanya qasdu tok, nek qasdu niku ania makaluhan apa? Fil qalbi tok. Mlo iki sing dienggo wong
ya sing sok gaya salate cukup ini. Ora perlu rukuk, ora perlu apa ya. Oleh sebab itu ditepis terang-terangan kalau syaratnya ini adalah qasdu fi'liha iqawa fala yakfi. Niki sampean dalil penting nih. Mongko ora cukup apa idharuha ngadirake salat atau melintaskan salat fi dini dalam hati ma'al ghaflati kelawan mengabaikan anfilia sang lakoni salat di anna krono sok temne fi'al wa yaf'al iku al matlub bukan den perkara kang dituntut. Oleh sebab itu syarat sahnya, karena syarat sahnya niat, karena yang dinamakannya adalah qasdu fi'al, menyengaja untuk melakoni nek kene salat berarti melakukan salat. Dengan demikian fala yakfi idulha fi dini ma'al ghafla an fi'liha. Tidak dikatakan cukup, maknanya orang dikatakan tidak bisa dikatakan salat. Hanya batek tok, sementara kamu tidak gelem berdiri, tidak gelem rukuk, tidak gelem sujud, tidak gelem itidal, mbong batek, kowe gaya rukuk ya wis meskipun apa meneh mbong meneng tok ini. Meskipun rukuk kok bayangkan ning ati-atimu bayangno rukuk, sujud bayangno sujud, iku tetap tidak bisa dikatakan salat. Ya, niki sampeyan ge dalil. Sing wong sing ngono kae lah, sampeyan wis paham. Li annahu huwa al-matlub, karena perbuatan di dalam salat itu hal yang dituju, hal yang dituntut. Harus ada fi'lulnya. Ai sholati qasdu fi'liha ai sholati hiya utawi kang dimaksud salat guna ing dalem kene-kene masalah salat, masalah niat iku ma apa wae ada kang liyane apa ma an-niyata ing niat wa inna lamun ora ya guna ma ada an-niyat la ta'ala kasmuka bergantung apa niat binafsiha klan awak dhewe niat awif taqarras utawa butuh apa niat ila niatin mari niat ukhra kang liya fayalzamu mongko pasti terjadi apa atasa suruh mubeng-mubeng ra karo waktune ora ana rampunge rantai gitu ke berantai ya. Yang dimaksud salat ini kan asrat tafsirane qasdu fi'liha ning temune qasdu fi'liha ning ngajang lakoni aisyah salat. Loh, yang dimaksud salat di sini adalah ma'adaniyah. Segala aktivitas yang selainnya niat, pas niat. Berarti nopo? Ya takbiratul ihram dan seterusnya sampai salam. Itulah, bukan niat itu sendiri. Anda qasdu fi'liha. Karena apa? Wa illa karena kalau kamu mengambil kesimpulan pengertian nek niat niku qasdu fi'liha sang yang dimaksud salat di dalam masalah niat niki niku kok tidak selainnya niat berarti orang takbiratul sampai salam bukan niate kok joko itu ngono lho ya. Niate joko itu. Nek niate kok itu salat di dalam masalah niat maka la ta'allaqat bi nafsiha au iftaqrat ka niyatin ukhra. Maka niat itu tadi akan berhubungan dengan niat lain. Atau niat itu butuh niat yang lain. Dan itu mubeng. Maka yang dimaksud niat qasdu salat ini adalah semua aktivitas dalam salat melainkan niat. Wa jawaza lan ngetokake sapa ba'dhum sebagian ulama takliquha ing nggantungaken niat binafsi lan awake dhewe niat kal ilmi kaya dene sifat ilmu fa innahu krasa temene ilmu iku ya ta'allaqu gumantung apa ilmu binafsi kelawan awake dhewe ilmu dengan ilmu itu sendiri. Faya'lamu moko ngerti sapa Allah Subhanahu wa ta'ala bi ilmi sebab ilmune Allah anallahu ing sak temene ilmu iku ilman anallahu ana ing sak temene Allah iku ilman ana ilmu
Duwe pengertian. Mau kan dipetenteng gak entuk kowe kudu salat kok sing fi'li salat kok sing dimaksud termasuk niat. Kan ngoten ten niku. Sing dimaksud salat niki adalah dalam bab niat niku nggih mengecualikan niat. Berarti awet takbiratul ihram sampai salam. Niate aja kok pikir. Ning kene ana ulama yang membolehkan ta'alluq wa binafsiha. Berarti boleh ada ulama yang membolehkan sing dimaksud qasdu fi'liha dalam niat ya termasuk niat itu juga. Ya. Karena apa? Niki dipadano karo sifat ilmu. Sebab sifat ilmu niku berkaitan atau bergantung pada ilmu itu sendiri, sehingga niat itu juga bisa digantungkan dengan niat itu sendiri, tidak harus tasasul tadi. Karena apa? Mengambil pembelajaran dari sifat ilmunya Allah, bahwasanya Allah niku maha tahu, dan Allah itu ngerti, Allah itu ngerti. Jadi ngerti nih Gusti Allah niku berkait dengan sifat ilmu nih. Niatmu berkait dengan sholatmu berkait dengan niatmu terus. Ta'alluqun niyah bin niyah. Ini dipadano kalau ta'alluqul ilmi binafsil ilmi. Li tatamayyaza an baqiyatil af'al. Napa kok dikon niku wau nyengaja nglakoni salat kon usolli ngono ya. Kon usolli supayane salat iki ana bedane karo perbuatan-perbuatan yang lain, amal-amal yang lain. Ayajibu artine wajib apa qasdu fi'liha nyengaja nglakoni salat. Li ajdi an tatamayyaza karena araya to dadi beda apa salat an bagiatin af'ali saking perbuatan-perbuatan sakliyane salat. Allati yo af'al tata juga butuh apa alati ila niatin maring niat awli niati ghairi shalah utawa maring butuh maring niat sakliyane shalah. Jadi diwajibkan untuk berniat supaya napa ayajibu qasdu fil wajib untuk menyengaja melakukan sholat karena supaya sholat itu bisa berbeda dengan perbuatan-perbuatan di luar sholat. Yang mana Allah ditahtaju ila niat, perbuatan tersebut juga butuh niat, kaya dene wudu, kaya dene adus, kaya dene poso. Itu yang wajib. Auli niat di sholat utawa butuh niat yang tidak sholat. Bahkan nanti ada amalan-amalan sing butuh niat, kaya zikir, maca Quran, maca sholat. Apa tahu paring pengertian pemahaman ing keterangan iku mau yajib qasdufiyah soal Qurdi Imam Qurdi. Wa ta'yinu halal wajib nyatakake to nentokake salat. Lafa ta'yinuha birraf iklati wa corfa. Atfun iku atof ka'atofna ala qasdufiyah maring lafal qasdufiyah. Nanti qasdufiyah kan qasdu fi'liha wa ta'yinuha, wajib dalam niat mengamalkan dua hal, yaitu menyengaja untuk melakukan sholat dan menentukan sholat yang sedang dilakukan. Wajibu artinya wajib apa ta'yinu sholat dan ta'akid sholat min duhrin kelawan sholat duhur min utai lafal min huruf min sing ana min duhrin iki iku bimakna ba nganggo maknane ba. Jadi dimaknani kelawan muta'alliqatin kang bergantung bita'yinha kelawan nyatakake napa nentokake salat. Ayajibu artine wajib apa ta'yinuha nentokake salat biduhri kelawan duhur. Kelawan salat duhur awit asil lan asar masalah kelawan upamane. Lamin sing min durin itu aja kok manani saking utawa rupane. Min durin saking salat zuhur utawa bayane salat zuhur aja. Nek kok manani kelawan min durin kelawan zuhur menyatakan salat dengan salat zuhur ataupun yang lainnya. Kudune ngoten.
muta'alliq bika. Karena ayajibu ta'ina biduri awil asli masal, artinya wajib untuk menentukan sholat yang sedang dilakoni, bahwasanya sholat itu sholat zuhur ataupun yang lainnya. Wala yasiwan ora bener apa antakuna yen to ana apa hurumin iku bayannya berfaedah narangno li ta'yin kedue lafal ta'yin di ana krosa sak temen ta'yin iku fi'lul fa'il gaweane wong sing lakoni salat wa hale te fi'lul fa'il iku ghairul bayan ora kok nerangke ta'ammal mikir-mikir sira. Ndak boleh kamu kok min dikamu maknani bayana min bayane to rupane salat ndak boleh. Karena apa? Yang namanya ta'yin niku adalah perbuatannya orang yang melakukan sholat, fi'il fa'il. Perbuatannya orang yang melakukan sholat. Nah, yang namanya perbuatan itu bukan keterangan. Yang namanya keterangan itu ada lewat lisan atau lewat tulisan. Ini kan lewat afal, jadi bukan keterangan. Jadi min di situ tidak boleh kamu jadikan min bayannya, tapi harus min bimakna bar. Wes nek ngono ta'amal ben kecekel rak bingung mikir. Tapi kok pikir tambah bingung ya semandeko. Goleki sak kecekel. Kan ra mikir, kan ra bingung kon mikir. Mikir kok malah bingung. Ya wis goleki sak kecekel. Qaluhu litatamayyaza terus menawa litatamayyaza niku kan wa ta'yinuha min durin aw ghayra litatamayyaza an ghairiha. Napa kok kudu disebut duhur, salat maghrib, salat isya ngono lho niku nggih. Niku ben iso ana bedane endi sing salat duhur, iki salat maghrib, salat isya. Ayajibu artine wajib apa ta'inu nyatakake netakake salat li ajli an tatamayyaza. Karena arayen to dadi beda apa salat kang lagi dilakoni kaya dene salat zuhur dan liyane an ghairiha saking salat sing sakliyane dilakoni sing sakliyane lagi dilakoni min bagiyati sholati nyatane saya pira-pira salat sing liya diwajib untuk menentukan menyebut nyetokno aku salat zuhur niku supayane beda bisa dibedakan oh ini salat zuhur ini asar, ini maghrib, ini isya dan seterusnya. Qalu fala yakfi niyatu fardil waqti. Karena tadi syaratnya niat harus ta'yin menyebut atau menentukan keberadaan sholat baik zuhur wa asar, maka tidak cukup hanya niat melakukan kewajiban waktu. Misalnya zuhur, sampean tata caranya sholat niat niku harus usolli fardhu dhuhri. Sampean kok usolli fardhu waktu kewajiban waktu aku sholat mergo nglakoni kewajiban waktu tidak cukup. Nah ya. Aita lafal falayafi iku tafriun pengembangan pemikiran ala mafhumi wujubi ta'yin ing atase to pemahamane kewajibane nentak maring kewajibane nentakake salat zuhur to apa. Qalu niyatu fardil waqti maka ora cukup niat nglakoni fardune waktu kewajiban waktu berniat salat fardhu inal waktu ilmu mutlaqi dan secara mutlak asodika benar itu bikul awqati kelawan piro-piro waktune salat kana kita nglakoni salatul usolli fardal waktu sholli fardhu hadal waktu lillahi ta'ala usolli wa asar yang meneh nggo maghrib yang meneh tanpa menyebut asar maghrib isya ndak sah nyate. Walau kanat dan itu ada wayang walau kanat as-sholatul maf'ulah naflan ghairu mutlaq meskipun sholat yang sedang dikerjakan itu berupa sholat mutlak yang sholat sunnah yang tidak mutlak. Khayatun iku dadi alasan puncak fi wujubi ma indal kewajibane perkara dukira kang mesti tutur apa min qasdil filis nyatanya sang niat nglakoni salat buat takyini lan nyatakake to nentakake salat wa ya iku ditakmim krana faedah umum ayajibu artine wajib apa
syarat-syarat niat dukira kang wis ditur apa mak. Tegese apa syaratnya qasdul fi'li wa ta'yin salat. Fi sholati dalam salat mutlaqan kang mutlak. Sawaun padha uga kanat ana apa salat iku fardhu hukum fardhu au naflan sunnah ghairu mutlaqin kang ora mutlak. Wa ya utai sunnah sing ora mutlak iku al muqayyad sunnah sing dibatasi bil waqtin lan tu au sababin tasab. Dadi mbok salat fardhu mbok salat liyane salat sunnah mutlak wajib ta'yin. Salat itu ya 5 waktu kudu dhuwur disebut asar disebut sak terus. Sing sunah nek ora mutlak kaya dene qobliyah ba'diyah usolli sunatal maghribi ba'diyatan. Qobliyatan usolli sunatal kusufi usolli sunatal istisqai. Ngoten ya. Karwatibi lo contone kaya rawatib jam 11 kowe. Mugi manfaat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.